Bener Nalendra saka mendi lan sapa kang dadi jejulukmu kisana kawula nuling nggih Sidun sadhereng kuning ngabdi maturing kang abdi ngaturaken sembah sumenging pangabdi mawan Tuhanku mugi unjuk wonten ing sandhap pada paduka Sidun. Ya wis tak tampa anggone ngaturake sembah sumenging pangabdi marang panjenengan ingsun ora liwat puja pangestu bae tanpa mono. Kawula nuling nggih sampun kula tampi. Kula cadhong ngasta kula kalih kula pundi kula jimat andayani kasantosan. Duh Sidun, sadherengipun kula matur ingkang kathah kula menika badhe pitaken dumateng jengandika ingkang sinuwun. Menapa leres wonten ing ngarsa kula menika Nalendra ing negari Dwarawati, Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Krisna lan niki wewengkon negari Dwarawati leres menapa mboten Sidun? Oh, adalah pancen bener apa kang dadi aturmu? Iki negara Dwarawati lan panjenengan ingsun minangka makutaning raja ana ing negara Dwarawati jejuluk Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Krisna. Iya adalah mangku dhisik kok guyu kaya mangku niki apa ora kang luput apa kang dadi atur panjenengan ingsun di sana mboten wonten ingkang lepat menawa ingkang dados atur jengandika ingkang sinuwun jalaran menika watak pantun kula mujeng kados mekaten jalaran tepi saking negari kula prapteng wonten ing negari Dwarawati kula menika mboten mangertosi papan pernahipun negari Dwarawati nanging nganut renteking ati jumangkaing suku kula mboten kesasar babar pindah nyata yen to dewa paring pangayoman dumateng kula sinuwun. Oh adalah ya syukurin kaya mengkono mara gage matur sapa kang dadi aranmu sapa kang dadi aranmu saka ngendi negaramu yen pancen sliramu iki bener ratu sapa kang dadi jejulukmu nggih kula menika wingking saking negari Pagralun kula menika Sang Prabu Lokayanti Sinuwun. Oh Sang Prabu Lokayanti nggih kasinggihan paduka ingkang sinuwun ana wigati apa jeneng para marak sowan ning ngarsaning ingsun kene Sang Prabu Lokayanti kamangka panjenengan ingsun ora rumangsa nimbali sliramu nggih kula menika tebih saking negari kula tumuju dhateng negari Dwarawati kula menika badhe pados usada sinuwun kula menika badhe pados tamba kedah kawuningan negari kula negari Pagralun saklaminipun kula dados Nalendra wonten ing negari Pagralun negari kula menika negari ingkang gemah ripah Klojinawi Kerta Dasar Turaharja nanging wonten ing salebeting wanci negari kula menika kados kenging welaking jagat siku dendaning Jawata negari kula menika kenging pagebluk Mayanggara kathah kawula kula menika inggih saged sonten pejah sonten saged inggih tumekaning pralaya kados kenging dahat Surya Minger sinuwun mila kula menika mboten kirang-kirang anggenipun Rekadaya anggenipun budidaya kananing negari kula negari Pagralun amrih waluya jati teman jati waluya nanging boten wonten tambanipun boten wonten usadanipun kathah sak akeh para pendhita sak kathahing para pinter ingkang kula sowanaken dhateng negari Pagralun kinen inggih menika usadani negari kula nanging setunggal kemawon boten wonten ingkang saged tartemtu babar wigartan antuk karya sinuwun mula bebek jubek raosing manah kula sawancining dalu kula menika patrap semedi meningaken cipta wonten ngarsaning Gusti Kang karya jagat ing mriku kula nampi wangsiting Jawata
Negari kula negari Pagralu menika saged mulya jati teman jati waluya nanging boten ketang tigang kedheping netra kedah katunggon kalian pusaka inggih menika kang aran Kembang Wijaya Kusuma sinuwun. Mila kabar ingkang sumebar kawarta ingkang warata yen to Kembang Wijaya Kusuma menika kagungan paduka ingkang sinuwun. Mila dusinuwun kula wonten ing ngarsa jengandika menika badhe ngampil wujudipun inggih menika Kembang Wijaya Kusuma diparingaken menapa boten panjenengan menika kedah paring dawuh yen umpami kedah wonten gantosipun menapa panjenengan enggal matur kula badhe sagah nglampahi menapa ingkang dados panyuwunan jengandika sinuwun. Panjenengan nyuwun Mas Pecis Raja Brana inten jambut berlian paribasanipun pinten kapal pinten trek kula sagah sinuwun. Jalaran negari kula menika senajan to negari alit nanging negari kula menika sugih nderbala sugih berbondo berbandu. Saumpami panjenengan menika nyuwun arta dipun tumbas Kembang Wijaya Kusuma menika panjenengan sadi pinten juta pinten miliar pinten triliun kula menika sagah sinuwun. Kula menika sagah senajan to panjenengan menika nyuwun gantosipun para wanita-wanita ingkang saged nari erotis kula ing sanggup jalaran kathah kawula kula kados mekaten yen sonten tumuju dalu menika ndamel kathok sakmenten iki. Mula kula sagah cacahe pinten 10 pinten atus pinten ewu kula sagah sinuwun nanging yen to paduka menika anggagahi menapa ingkang dados kersa kula nggagahi Kembang Wijaya Kusuma panjenengan kedah tata-tata kedah jaga-jaga negari Durwati kula aturi jaga-jaga jagang kang jero benteng kang kandel badhe kula gepuk sarana peperangan yen to panjenengan ingkang nggagahi badhe kula jongkeng yen perlu badhe inggih menika kula bedah negari Durwati sinuwun. Toto mungkap lir pinetap netra kancah ngondhak karandir ditep nyomang tokro berbab-baban lir bindo kembang ora lidang berbab-baban lir bindo kembang ora lidang. Alah panusmani cacalak sukertaning bawana iblis laknat lho kaya ndi wonten dawuh sinuwun panjenengan menika sinten yen durung wanu kelawan aku lek nom mripatmu jerengen gogokmu nata Mangguna Sang Prabu Baladewa ya Sang Wasi Dalandara ya Sang Kakrasana kadang werdaning Nalendra ing negara Dwarawati Yai Prabu Sri Nalendra Bathara Krisna ucapmu sing mburi kok kaya nglilani dadane wong negara Dwarawati. Ucapmu sing mburi kok kaya ngaterake atine Baladewa. Nggih, balenono. Balenono ucapmu sing mburi. Mburi ndi sinuwun? Yen to nata ing negari Dwarawati menika mboten maringaken wujuding Kembang Wijaya Kusuma. Kengken kula kengken jaga jagang kang jero benteng kang kandel badhe kula bedah kananipun negari Dwarawati kaliyan pamangkin sliramu iku arep ngraman negara Dwarawati pawatan ngampil wujuding Kembang Wijaya Kusuma anggep ngopo lho kaya ndi wonten dawuh gelem kali apa ora gelem bali apa ora bangsul dateng pundi bali ana ing negaramu balik ana ing negaramu. Waduh sinuwun menika Jawa ora tadi sapa kena jaluk jauh kadung murid-murid Baladewa kadung ngamuk kanane Baladewa. Nuwun sewu sinuwun kula menika mboten badhe bangsul
kula menika mboten badhe bali yen to kula menika mboten saged ambaya kembang wijaya kusuma yen kaya mangkune sliramu padha wani karo Baladewa padha karo nantang Baladewa nyuwun sewu kula menika kok ajri kalian sinten-sinten niku mboten kula menika badhe wantun kalian sinten Diwala senajan to paribasane dewa ingkang mandhap tanding kalian kula badhe sagah mboten badhe gegrik kula salat yen kaya mangkono padha karo nantang Baladewa iki dina ora balik dublak kanggo bangsat Setiaki wonten tahu adun kok kaya ora kepenak rasamu Setiaki kok kaya ora kepenak rasamu bareng lungguh mbok jelokno wae sliramu arep ngopo nyuwun sewu kula menika badhe miraken dumateng jengandika ingkang sinuwun arep takon sing kaya ngopo ingkang dados senopati wonten ing negari Dwarawati menika sinten sinuwun sing dadi senopati ana ing negara Dwarawati yaiku adhiku Setiaki lha kewajibane senopati menika ngrampungi yen ana paramuka nanging kenging menapa sinuwun wonten paramuka ing negari Dwarawati kok inggih Sang Prabu Baladewa ingkang ngrampungi nyata Prabu Baladewa menika nyepelekaken kalian kula Setiaki yen kados mekaten ingkang dados mangsaipun inggih menika Nalendra ing negari Mandura Sang Prabu Baladewa sanes Ratu Palawau nanging kula sinten lho mangko dhisik Setiaki mangko dhisik sliramu kok arep mbutuh banyu kang beningmu karep ngopo ngene ya Yai apa sing ditindakake kelawan Kakang Prabu Baladewa iku mau sak temene tandha tresnani kelawan aku ya panjenengan ingsun mula iki dina wis aja dadak mbok terusno iki dina sliramu tak aturi metu njaba awat-awatana Kaka Prabu iki negara Mandura Sang Prabu Baladewa inggih yen kados mekaten nyuwun pamit sinuwun iya kaki budhala iki dina metu njaba tak wenangake metu njaba Setiaki